الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إلى الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. Bismillahirrahmanirrahim. Wala musannifu rahimallahu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa ta'alaina wa auladina wa zurriyatina wa ma ma'ana min barakati darini. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu taibab Ar-rabi ukang kaping papat wasalasuna lan 30 iku fi dzikrin nari tetep ing dalem nerangake neraka utawa nyebut neraka. Fil khobari iku tetep ing dalam hadis. Niki jenenge khobar didhisik nih. Engko enak syarat-syarate. Kudune khobar iku sawise mubtada iki kok enak khobar kok nang ngarep iki memen anu. Harus ada sebabnya. Lek ana sebabe gak oleh. An-najib Jabra'il sak temene malaikat Jibril. Alaihissalam. Jabra'il ikilah apa wi? Mafa'ila apa? Sikap dan jemuk berarti kan jamak itu. Malaikat Jibril berarti akeh. Iku ada temeka sapa Jibril. Nabi yang Kanjeng Nabi alaihi salam. Faqala maka matur sapa Kanjeng Nabi. Matur ngene. Ya Jibrilu. Ya Jibrilu. Domah. Aku ngrungokne sampean nek malam Jumat berjanjian. Amin ya Allah, amin Allah, ya Rabbul alamin salah. Bener apa? Nyatka. Dikira lek domah mesti bener salah malah. Banter misan nggih mik salah. Ngrungokne. Lah nek sing gak ngerti tenang ae. Sing ngerti niki kupinge kerih ngrungokne. Banter salah ya. Ya Robbal, ya Robbal, ya Robbul Alamin. Berarti ini sama, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, kaulah ya Rasul. Lame kok elek. Lame itu di Fatihah. Ya Rasulullah, kaulah ya Rasulullah, salah. Adan itu. Sing Adan di. Adan pada Yane. Kayak anak Yane beda. Marhaban ya Nurul kuwi kabeh ya pokoke nek yane kuwi ya Nurul Aini ya marhaban ya Nurul Aini terus piye jadal kuwi ya jadal gak oleh jadul jadal Husaini marhaban ahlan wa sahlan ya khairodai ana sing marhaban ya Nurul Aini salah asinahu gitu ya siap kalau saat itu? Gak sah saya kisuk ngasih nahu saya temu saya mau pikir buju ya gak temu tidak saya dintai sabar saya kira paham kok itu keadaan tapi iya. Aku ngiling nih nek. Berjanjian kan banter dulu ini orang agak yang kita salah Allah masih ada Muhammad terus wa'ala Allahumma salli wa barik alaihi terus wa'ala
Piye nek jawab kae? Sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alaihi wa ali. Alaihi. Ala wa ala alihi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ali wa ala alihi dan ya Allah muga-muga selawat salam marang Kanjeng Nabi wa ala ali lan maring keluargane Kanjeng Haji wa ala alihi. Lah wis sing marang wis enek alihi kok nyambut balane alihi. Salah tuh. Ya si delok to teke. Nek enek nang teke iku ya teko. Sing kok teko Pak Faruk to. Faruk niku sing jeneng Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi niku lan jawab nang wa ala al alaihi utawa wa ala alihi. Lah tak omongi gak percaya. Tapi Pak Faruk karep ngalimat. Lah ora tak omongi ora patek gatel lho. Ya, yo janjen durungane wong akeh. Yo ora apa-apa wong kan gak ada sing paham. Yo untung ae wong kene gak ada sing paham. Tapi nek ana sing paham ngene kan kok lucu. Nek gak iso kok koyo ora tau dilat. Kok ora dielingne. Nek tak elingne lek leru. Yes. Ya lek tapi lek ngelingne ya wis ngene iki carane ya karo kamu ngaji karo pas anu ngono kuwi ya kadang iki wong isit. Makane ngaji sing tenanan ben paham, ora paham tampil dadi tokoh salah kabeh. Kuwi lagi berjanjian urung ngomong masalah hukum, ngomong masalah hukum luwih kudu luwih ngalim. Ya. Bisa belajar maca kitab, belajar iso mutolaah. Don la don dut dulu ya, perung karuan jawapan ini kau. Jawi kurkernai tinggi rungon-rungon, tambah pengetahuan. Tapi lah boleh sampaikan dengan umat tapi ratau ngaji, ratau roh kita, tapi boleh sampaikan bahaya. Ya, gak gue bisa meyakinkan lu, kiai gede loh, sih ngomong jelas. Ngomong saya kiai kue editan ya, nol. Bismillahirrahmanirrahim. Ya cip. Ya Jabra'ilu he malaikat Jibril. Niku lek bab munada niki temu. Oh iya iki ndoma iki Fatihah iki anu. Sif nyifatono sira limaring ingsun annara ing neraka. Kanjeng Nabi diswani malaikat Jibril terus Kanjeng Nabi taket kan malaikat Jibril kula njenengan critani neraka niku kados napa. Pakola mengko jawab sapa Jibril. Jawabe innallaha. Mbok waca annallaha ya kenek apa penting roh rasane innallaha ya kenek innallaha satemene Gusti Allah taala iku khalaqa dadekake sapa Allah annara ing neraka fa'auqadaha mongko ngurupake sapa Allah ing nar alfa amin ing dalem 1000 taun hatta ahmarat if Allah ya oleh af'ala ya oleh le if'ala ya ka hatta ihmar rot ro'idhi tasdid tapi ngene iki gak ketok gak pantes pantes anu gak oleh sing oleh ya ahmarot ngene af'ala hatta ahmarot sehingga abang apa nat summa alqada mongko nuli ngurupake sapa Allah ing nar alfa amin ing dalam 1000 taun hatta abyaddot sehingga putih apa nar summa alqada mongko nuli ngurupake sapa Allah ing nar alfa amin ing dalam 1000 taun hatta iswaddat ismala if alai menak ya hatta ikhmarat hatta ibyaddot hatta iswaddat sehingga apa iswadat ireng apa nar faya mongkau tenar iku saudaun peteng atau ya ireng ini berarti peteng kala ini kaya bengi al-mudlimi kang peteng layat fa'u kang ora mati apa laha buah mulat mulatinar wala tahmadulan ora mati sirep to mati apa jamra tuha mawane nar
pengen maca iki lisif iki macane piye ya shot karo fa niki. Kowe kudu roh dhisik. Iki kalimate apa? Ya. Kalimat apa ya iki ya? Kok macane kok sif? Diwaca sifa ya oleh, sofa ya oleh, sofu ya oleh. Bener ya. Nahu sif bil amar. Berarti Kanjeng Nabi itu ngongkon malaikat Jibril sifli. Malaikat Jibril jenengan sifati maring li kangge aku annaro neraka. Neraka kados napa? Kula sifatono neraka Jibril cara mung kasar-kasarane ngono. Jawabe malaikat Jibril. Allah niku ndadekake neraka. Begitu wis dadi karo bisa Allah neraka niku diurupne. Disumet selama 1000 tahun. Mekan selama 1000 tahun neraka niku rupane abang. Ini yang abang. Sawise 1000 tahun sik mekan terus ditambahi neh mbek Gusti Allah diurupne neh ditambahi neh sok bensin neh mbane. Sampai 1000 tahun neh berarti 2000 tahun. Sing 1000 tahun kedua niki mamangi abang dadi putih. Geni lek sing pucuk dhewe lek abang. Rodok ngisor. Tengok ngono ta ya. Semakin cedaknya mawa semakin panas. Lha putih wis 2000 tahun diuka rusak Allah dukane neh ditambahi neh bahan bakare. Sampai 1000 tahun neh dadi sing 1000 tahun ketiga 3000 tahun. Mamang putih dadi ireng. Neraka iku peteng kaya bengi sing peteng. Gedet ora enak apa-apa. Oleh pengen roh bengi peteng gedet ya aja ning njaba nang ruangan lampune dipateni kabeh lawang ditutup sing gak enak sinar sing belas teng wong melek rasane kaya merem ora ketok apa-apa kuwi neraka tek mulat-mulat mulat ngerti geni niku ta nek lap barang panasnya nek mumbul-mumbul itu kuwi jeneng lahap labun ya kaya ya geni lek panas ngene enak sing kok sinar matahari enak enak lek matahari nek diperbesar apa ndelok nang YouTube niku ya enak lape to ya kuwi jenenge lahap iki dan neraka ngono kula niku ya sering lek ndelok YouTube ndelok ruang angkasa aku mbayang nek perjalananane sirat 20.000 tahun kuwi mungkin banget. Saiki perjalanan bumi moro nang Mars, moro nang anu kuwi pirang ewu taun. Kecepatan cahaya ya itu kan ya. Kuwi perjalanan kaki hitungane wis ribuan taun. Lah, padahal kuwi mung bisa Allah, bisa enggak bisa Allah. Jagat sak meniki gak enak poli. Melaku ngantek jutaan sampai miliaran tahun ora bakal iso entek. Tek kuwi kecepatan cahaya hitungane. Kecepatan cahaya berapa ribu kilometer. Diangen-angen itu. Jadi mungkin sirat niku dawane bumi ngantek teko Pluto. Ya, selikur 1000 tahun perjalanan. Melaku kene kono. Ora ning donya nyantai, aja mikir kabut-kabut. Ya. Santai. Waya mati-mati urip-urip. Golek sing karuan tenan. Cara bahagia-bahagia tenan. Kekal-kekal tenan golek sing akhirat sing tenan. Neraka iso cawisi kaya. Santai mawon mikir dunyo, gak usah tenanan. Kowe kuliah mbok tawonane lulus ya bar to. Ya ora enak apa-apa, ora enak riwet terus lek juara terus bojone ayu ya ora. Dungane kowe iki angel, gak nek kowe lek didongane mbok anu lho ya, mbok tolak. Nyantai mawon, supaya dilakoni apa enake. Wis ora usah dikerjar menggebu-gebu wae, sanggo ngene-ngene wae ora usah dilakoni. Mbeke nyambi gawe laran-laran. Sing tenanan iki bila akhirat. Semua ana bewali. Dunia iki ku ditenani malah loro kabeh. Iya toh kadung ngoyo tuh nanan hasilnya ternyata nggak sesuai harapan, stres,
kecewa. Kowe gak tenanan lah sing elek pantes wis biasa. Terlalu tenanan ya toh. Ora kecewa. Semakin akeh sing mbok karepne semakin akeh sing nyebabne kowe kecewa. Pikiranmu golek bojo sing ayu, sugih, dhuwur lan jelalah gak oleh kabeh. Kecewane nemen. Wis pokoke lek guys, alah pokoke bojoku wedok. Golek masalah donya ya, masalah akhirat juga kudu tenanan. Golek sing ideal. Bismillahirrahmanirrahim. Tak tekan titik bar kibar. Saestu, kula ini gak arek kaji kan. Pas bar iki. Wallahu a'lam bissawab. Lah maghrib setengah 6 aku perjalanan aku anu lho, seperempat jam minimal. Kok kono kere aku sih. Wallahu a'lam bissawab. Ndak aku wis teko kene cah luri tak ki adus. Malah sitok ero ngenek, wae piye iki. Santai nih ya. Wah, asalan. Wah, malam kok ki ya, semane YouTube ya. Lah senen mangan iki. Dengan sekolah itu pun mulai mulai. Ya waras ya mulai ya mulai. Pun mulai mulai. Terus.